Mawon lho, iki mawon ora kena kanggo contoh lho. Mbak Cami. Status budi Mas Hendro. Kaya panjenengan Mas Badar, Mas Akbar. Ya putra-putra hebat dari Kota Nganjuk. Iki bejo Mas. Iso dalang apik, iso dadi piantun sing becik. Kesuksesan seorang anak tidak luput dari doa orang tua. Wong kowe karo wong tuamu ora tau ndongakne. Menyekke ndongakne karo ora apa iki karo pake-pake kan pun mati Sandirono. Pake Pak Sandirono pelawan legendaris. Sing macak wedok iki. Iya. Lah kok nyekar iki wayah poso yo kok kleru kuburane. Kleru piye? Lah nyekarke ngendi? Kuburane Mbak Sandirono iki lak sing nang kiwa kene to bi. Kuwi Damiro sik, Damiro kuwi. Jam 3. Oh, jam 3. Lah kok sing disekar iki kene Yupati kene. Kuburane tak kuwi. Lho, kuburane Pak kene. Lah sing tak sekar. Kene iki kok Yupati ora kuburane Sandirono. Nyekarku jam 3. Jam 3. Anane jam 3 aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok Panti. Mergo nek jam 3 bapakku dolan ning Panti. Kok ora ngerti kok ngeyel. Omongane ben bener yo omongane to. Wong nyekal sak omongi Mas Dedi, kangge piantun Islam, piantun sing becik kuwi dina malam Jumat. Leres penuh berkah betul. Nek untuk tobat ya bakal diampuni. Wong ketembungan Jumat berkah. Nek mau banter tapi ngeyel salah. Kok nek karene gone pepundhel sing paling apik malam Jumat niku salah. Ya apik to Jumat itu hari baiknya orang Islam. Pergo nek Jumatan lho, ora Jumat. Nggih tapi nek karep malam Jumat niku elek. Kok elek? Oh jenengan buat nate pengajian. Pengajian ngene piye? Pengajian dawuh para kiai. Yang kate laku. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Pepundhene sampeyan ku mulih. Dene apa sampeyan kaya ahli kubur. Kalau tekan sapa? Kok arep agati nang gedaan. Aku wis tau kaya kalah terus ya. Kok goblok aku bener iki. Nek dina Jumat iki nek gedok saben malam Jumat ahli kubur boleh neng omah. Lah kok ngene iku gak bolong-bolong sak buyut-buyute kok kok kaget. Lah kok iki mane kuyurane kuburan arep nomer. Eh aku. Wes wes semu, wes semu. Piye Mas Hendro? Piye piye piye? Sudah tak carikan dina sing apik. Dina apa? Malam Minggu. Mergo malam prei. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan. Percuma wong iki gendaan ning ndi? Sampeyan nyekar. Sampeyan kok ora ilmu nyuwun sewu lho Mas. Sampeyan kali nyuwun sewu jenengan adik kakak. Eh kakak iki. Kakak Adi, Adi ya. Kakak Adi. Kalah lu ya. Dia lumayan panggil pulau kalah. Oh. Tapi nih bapak kalian nih nyuwun sewu ampun ampun gampang nih wong. Gampang nih wong dia tuh. Bapak kalian nih yo apa tuh nih? Upamane. Upamane. Lo lo sampean nih nakoni kue kue dari ngabur langit punya isgur. Omongan mau jauh kemana terus lo besar jangan seni magister seni lo be. Apa? Magister seni S1 S2. Magister coba kue. Lo aku SK. Aku tahu nyon sewu. Sing gampang-gampangan mah. Yo oke. Sampai ngerti kewan. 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 Kewan sing bujute 5 apa? Ayo butuhnya lima ya genal, renek. Ya renek, ya renek. Tapi aneh, kewan aneh. Pertanyaanmu tidak masuk akal, tidak masuk akal. Kewan ini butuhnya jiji, masuk akal lorok, renek. Aku nyokong aku sajana. Bener ya, Bik, kewan si butuhnya lima itu renek lorok, ya enek. Apa? Apa? Pedus. Kok bisa pedus? Pedus nomornya kira? Pelu lima. Kepala ini? Pelu. Butuhnya? Lima. Pepepul, mas, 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 ini apa nomornya ya radar tuh ibu ini apa nomor ya teknologi dus T02 02 bekecot terolas mas jarak papa pitu enci selikur biangan hei Mas Badar iki merga pengalamane luwih akeh. Iya, cara odahar uyah luwih akeh. Merasa elek-elek karo Mas Badar iki syukur.
umurku? Iya. Kulo kelahiran tahun 2021. Ya kok wis kok priwase 2021 iki? Alo 90, Pak. 90. Ya iki Mas Akbar iki yo sane piro, Mas? Kowe kok Mas Dadar iki yo sane piro? Iki wis pinter, gak terima karo kowe kudu ngajeni karo sing tuwa. Ora yak-yakan kuwi wong nom ora ndur ngajeni wong tuwa. Lha nyapa ngajeni? Wong tuwa iki luwih apik tinimbangane wong nom. Hah? Lu turu karuan. Bantahnya gue juga tak gecek nih kok. Itu rapi sing nom. Nyong sewu. Jaringan kali ini tua pudi. Tua Mas Badar. Tua ini jaringan nom. Api sing akbar tidak mau dibadar. Tapi Mas Badar lho. Api akbar. Tapi sapi akbar setau gendaan kalau mikir ini. Hei! Wah, kurangnya ini ngomong-ngomong kubi lah. Selama ini ngomong. Ya, ini aku tuju apa baru ya. Barang ya dihukum kan sama kita ibangin loh, Mas. Hukum aku. Apa-apa ini api sing tua berpengalaman sing tua apa baik mesti emang sing tua kok bisa? Ya tuh tua ini harusan bro api tinimbangannya sing nom, Mas. Wong tua itu pengalamannya lu yakin tinimbangannya sing nom mungkin orang iya iya kalau itu gambarnya kono gendaan wong itu jenisnya pribadi jangan kamu serang syukur lu iya iya tapi gambarnya aja kalau itu orang menukumi syukur wong itu udah ngelakuan diri-diri, Mas. Diri apa ini diri misi-misi diri-diri tapi gambarnya aja ini kono anda, Mas. Syukur gambarnya ini nanti panganan panganan apa ini nanti tua kuih enak tinimbangannya sing nom tocok aku Mas Hendro. Betul Mas. Jeruk lu contohnya jeruk. Napa jeruk? Jeruk. Jeruk ini tua. Rasanya piye? Legi. Nek enom, pecut. Lah iya tok enak sing tua to. Pelem nek tua rasane legi. Nek enom, pecut. Semangka nek tua rasane legi. Lah nek enom, cepet. Apa nek tua iku enak timbangane sing enom dul gudul. Iya to Mas. Iya to, setuju sing dhewe sak nomer karo aku kok. Gue tak takut nih. Gue takut no. Sampai lu tau mana jangan bung. Jeruk tidak tua. Jeruk tidak tua. Asli lagi. Tidak enom sepet. Sepet. Betul. Betul. Nah, yuk betul. Kalau belum tidak tua. Rasanya lagi. Tidak enom betul. Betul. Wes rumah sih tua ini mesti enak. Belum gundul. Sing tua lu enak tidak aneh. Ha, sing enom. Lagi lu takut. Sampai lu tau mana jangan bung. Jeruk lu. Jangan bung. Jeruk. Jeruk. Jangan bung jeruk, jangan bung. Tahu, jangan bung tahu. Tua mampreng. Jangan bung niku dambel saking ngopo? Saking bung. Bung. Ini saka? Heeh. Rebung. Pring. Pring. Gawe pring tuwa apa pring? Yo mesti kadang mong kadang tuwa. Yo sing konsisten to. Ya kok dari bok yo ora mesti sosok tuwa sosok anak sing kaya opo jangan kok gawe saka pring. Heeh. Pring apa? Yo pring. Pring nom. Pring nom. Yo saka pring apa? Yo pring nom to. Yo saka pring, saka pring. Nom, nom. Lah nek kok gawe saka pring tuwek yo goblok kabeh. Yo nek royokan wong telu. Nek iki kalah kabeh lho. Pak kon iki to lawan iki to. Iki tak apunten. Iya, kados pundi? Ngaturaken kagem selamat datang matur suwun kagem Bapak Sekdin. Iya. Berpartisipasi sekretaris dinas kebudayaan pemuda dan olahraga. Itu wayang periodik programnya dinas. Betul. Ikan wigati namun sakit gedungu pripun Mas nanti adicara bersih dusun insya Allah dusun tempel tangsa manggih kararjan cipedak karo basuki lan rezeki amin beno malang sengkolo amin lan sukerto insya Allah anggilipun padus papan sandang lan pangan sakit kok gampir amin tetap kerukunan dijaga
demi kemajuan dusun tempel desa Trajan Rejo. Amin. Rukun ora koyo kiai kene kok nasemakan dusun. Wah, kompak selalu lho, Mbak Jange terus Mas Lindro. Kanca-kanca karang taruna iki wah awake dimunggah ditutne yo. Goleke dalan, goleke dalan sira ngerti kalau bintang tamune. Kanca sira ngerti lho kan manunge kecekel. Sik dire-dire. Parandona kata komplit. Siji loro telu papat lima enam songo lho kok songo kok aso songo yo piso lho balak lho lho dia tak balak aku lu mangan pen tuwa eh wes ya ampun mosok aku karo pacar karo mbakku dewi lho niku mau sing di anu di piro dene karo yo mau kecak seket yo kuwi kok sing di ya malah aku sok paling alah gak timo tak panen langsung lho sinten mereka kadang-kadang satu atau dua lho manut iku lho oke sebentar sinten monggo niki kula manut Purbawaseso kali Purbasmoro dalam ngene dalam heeh dan iki ana Mbak Lintang ning kalau jumeneng bareng karo Mbak Sri Pesek Mbak Lintang karo Mbak Sri Pesek di Pesek oh nggih siap monggo Mbak Sri Pesek nang ngendi ayo sak nang Pesek nang Pesek Selamat malam sayangku. Selamat malam juga sayangku. Iki lho, kita ora lintang karo entuk aku alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing lanang sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus gedhe dhuwur sisan. Kowe ngomong gedhe dhuwur kowe rabi karo lintang. Sebenarnya anakmu sak meniki. Kowe mari mbek bojo ayu kaya aku. Menyek ya Mas ya. Saya setelah tanggapan ini nanti kita jalan-jalan ya. Jalan-jalan ke mana saya? Kita ke Bali ya. Ke Bali. Ya. Terus ke mana lagi? Pengen makan apa? Aku pengen makan hamburger sama pizza. Mau makan pizza. Bojone wong sugih, bojone wong sugih. Iya dong. Orang kaya. Ayo kowe, bojomu mbok tukane apa? Wah, dirayu. Sini sayang.
Bemeri, Bemeri, keluarga sebelah Bemeri. Kurang romantis kok, mas aku lagi gue ada belah sih. Kayak murah kenal aja, ini muncul nih. Aku udah beli gak batang. Mayar mas. Sopora, Sopoyo. Apa iki sing jane? Masiro ngaberak iki piye to? Dene ana sing ngene to, Mas. Walah, ngono kok ana aku ya suaraku ya. Heeh. Iki testing, Be. Rasa meri ora kok giranku. Wah. Lho, suarane ape iki? Wah, begitu krungu mutah. Fungsine langsa, Mas. Apa iki sing jawabke sliramu beda ati beda lambe ngono kuwi ngono pantes totalitas iki semampe lencir. Heeh. Lek kok sak gras. Pasanganmu jangan mentero seorang wanita. Jangan nyanyiakan wanita, Mas. Sampeyan iki. Yo yo sik kok kok. Kok ora wis metu iki. Aku ora mantepan. Ya dikit yo iki kok paling gak. Kalau nyanyi ya nembang. Yo. Ah, apa kata? Jalur rapi, tapi tak nyolong ripatku, apa yang ini kok?